Maksudnya napa? Lah nek ning ngejak aku rak kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya rasah nesu. Ya. Wong dudunekke Bagor Brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Sur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor Brand iki wadah napa to? Wadah pakan kirek, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya, terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor Brand ngono saiki. Ya ora apa-apa. Adi watuk lho. Nggih. Oh ya gampang tambane watuk